aku rek ninggali Allah sakno ya Allah. Ya Allah, berapa orang itu, Mak? Itu 5 orang. Ini tadi 30. Sing mang belum ketambahan iki sak menungkean ya Allah. Iya, sing RSUD belum ya. Ya Allah, iku sing geletak rek. Iku sing iku sing geletak rek durung sing nyeru, durung sing nyoba rek ya Allah rek iku. Astagfirullah, aku ngeretuk sampean. Aku gak iku rek sing ninggal ya Allah sak.